Menika ingkang pertemuan MKKS Rimoto Punten Jumat menika kedah program kegiatan MIMP kedah dilaporkan datang MKKS. Maksimal ngaten nggih lumantar sekolah beratnya nggih Pak nggih. Dados monggo kita sedaya mangke saling napa nggih saling sharing, saling masukan, saling wonten praktek baik mangke kadhetipun napa ngoten niku di ATM ya nggih. Dados dipendet ingkang sae dadosaken praktek baik wonten sekolah ilmiah rakyat. Terus nika kegiatan boten kados kawon. Sing paling utama proses pembelajaran. Amargi sasana